Biasa kancane nyong dodol bubur ayam. Nggak nyong jan isuke wanyis tenang sing nggo striwel barang. Nah, ke bengine anak-anak njaluk nonton ke ono acara nang mburi warung gitu. Jan anak-anak jan seneng tenan, peneh ndelok ki ngekek ae. Halo Dulur, assalamualaikum. Ketemu nang vlog seranane Bu Susi. Ke sanggar dino Minggu anyong dodolang to, ke ono sing arak bungkus telu, gowo telur, tak layani. Anang peyang anis pura. Nyong jan anyes tenan, nyong krikip go jaket barang, gowo striwel, mergane kanyeseng. Alhamdulillah anggar dino Minggu yo akeh sing bungkus ngene iki. Ono sing arak kon ngeterake ring mobile, ayo tak layani. Toko kita terake sampai depan pintu mobil. Ya, ki ono sing bungkus meneh. Matur suwun nggih ibu-ibu sampun marisi bapak-bapak barang. Ya, ki penampilane jan wah meriah tenan, guys. Cepaang meneh mburi warung, ayo jan sening nyong barang to terhibur kayak mumet-mumete kebutuhan mikir angsurang barang ono penampilan kene ang ke ngono kuwi musik nyong ngekek ae iki delok kiye ayo wis nyong tak kepoyo-poyo ngekek ae wong ang